Co ty oszamałeś? Grzmasz. Matryfun. Ba. Kepi Mas Bro? Kan Mas Bro itu center. Lijib ya, eh. Oke. Pinggir tipis. Pinggir tipis, sing sar ya. Eh, banyak entek di sini sih. Terus silakan cuci tangan dulu yang mau. Melu bojo wae. Telat, mercane telat akhire. Telat tapi mercane iki. Gak melu bojo winginane. Samping tipis bu, jarang betul ya? Iya. Untuk jarang. Dur barang ini arang. Eh. Aku rotu dua. Kita tutup mana? Arang-arang. Dua ring nama nun tutup. Eh. Kalau lanjut. Gak minyak rambut berarti bu, eh? Biasanya gawe pomade dah? Iya. Gak. Tanjo eh. Tiga tamunya. Tamunya. Ya tamunya ini main. Iya. Tidak keramas saya man. Saya waktu dulu memang kayak pendingin kan. Lurus. Lurus soalnya. Kalau urus lebih jejer ya. Lur disasak lur. Kok biasa? Orang. Gak dilong ya?
mlebu YouTube ya, rawo ya. Mas, mlebu YouTube rawo ya. Gak apa-apa. Ben kira cara ya. Eh, wis rapi purung kok. Urung. Oh, kleru wis rapi dadi cewek wae seneni ya tekan omah. Nang lho urung lho iki nyebute engko mrono nek sing delok. Piye to Mas? Lah aku ora mbok akoni kok piye bar. Kerjaan aja bu. Gini Pak Ahmad Pitek lah sama. Nanti? Pak Ahmad Pitek. Pak Ahmad Pitek ini. Ngarap nganu ya? Ngarap garut kocok. Garut kocok mas lu. Nanti? Garut kocok mas. Garut kocok mas. Toko mas lu. Toko mas. Oh, ah. Oh anu. Kidul pasar berarti. Oh iya. Lore Pak Legowo iya. Oh iya. Kan gini Legowo wi. Wongi lagi nyewong gini Pak Ahmad aja. Oh, rukunnya Pak Ahmad. Soalnya didandani ya. Pak Ahmad ini bangunnya. Sing bangun rukunnya. Oh, apa lore ya? Oke, ini kuwi. Oh. Wah, mantep gini ini kuwi. Monggo ya, selikur dawane. Eh. Dawane selikur. Biar kan sing tinggalnya semongko tau kuwi. Dagangan lur, lho. Bar potong ganteng, cek jomblo bisa kerja bisa lho, ye. Cewek-cewek silakan daftar DM di kolom komentar. Gawe IG ora? Instagram e. Apa IG ne? oleh di share ora karekan sebut dhewe ora. Omor-omor di-follow karo para bidadari. Wis suwi bro ning ngono kerja. Pagi. Sebulan rong enek, Bro. Oh. Iya. Suwi jetae ngecek soalnya. Oh, melu anu ning gawe kuwi bangunane kuwi. Belasnya di mana sahaja. Wonokerto ya. Thank you.
lampunya. Oke, beres. Dari video ya. Ora. Lantainya ya. Ora apa-apa tak lebone ae yo to. YouTube ya. YouTube. Sebenarnya gede iso ndelok. Stuwe pun iso ndelok ya. Okay.